sejane wulung kawitan si kembar mada ajang emat ajang guntang kesumane wong ayu turun miring ngerasa kesanding turun belum makayan ngungan laler gede sinabak kandang aja gawe putek ning pikir kalung cilik sinabawa nagu mandul kaya rasa ning ati kesumane wong ayu nyen awan dadi bayangan nyen bengi dadi impian aduh. Paribasane wong ayu kesumane wong ayu arum sari yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian aduh. Saliramu duwe kemata apa duwe kuntang apa duh wong ayu rokok cendek pembuangan tegas senajan jine sing dingin pete karang ara rempangan aja tegal temen gawe lelara duh wong ayu majikan Eli gak majikan yang awan dadi bayang dadi impian yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian aduh ai lawas jamane wong ayu aduh enik majikan enik si kakang rasa keyun-yun si kakang rasa kedanan aduh kedanan karo nok pinak ta nok arum sari minangka putri dalam Cirebon aduh duh duwe kemat apa duwe guntang apa si kakang rasa kelingan bayawan lawan bengi enik majikan enik yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian aduh ai eling majikan Arya Selat minangka putrane Rama Kuntang Barong kang jumeneng ananing Cipio Alas Banten minangka Senopati Ingalaga kawruhana prajurit aku lagi gandrung kapiluyung aduh karo sapa edan jejaran nang kelingan karo bocah wadon eling majikan eling kuno bocah Cirebon nang jai saparane nok pinata Pina maning kaya ning siaran tipi-tipi. Oh ya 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 duduk berarti Pin. Duduk. Duduk duduk Pina. Aduh. Duduk. Karena Mas Bongki sing untune ampang. Monga. Aduh, gigit ayam beli kelak. Ora butul. Eh karo sapa majikan tuh? Nok Dewi Arumsari putra dalam Cirebon saking Losari. Wah, lo tobat. Tobat, tobat, tobat. Kuayang temen lamun nora dadi sewiji sunsan neng hati aku bat di albati tenimbang ora kelakon dadi sewiji kelawan Nyi Dewi Arumsari eling eling majikan eling mulai semono prajurit kabeh pripun nganti ajangang lukang elan iring tumindak ke Arya Sela teka ananing Cirebon aja ketinggalan tumbak keris cucukan digawa lanuga
minangka sabda penglamar, Mas Inten berlian digawak kanggong lamar putri dalam Cirebon, Nyi Dewi Arumsari. Nok kesumane wong ayu sampun ketambuan, sikakang bakal tekaning panggonanmu Agung Palabarta. Sun dilengkapkan awakmu kaya-kaya neng ati neng Kang Mas Angka Wijaya, rasa kaken seneng kelawan bunga wong ayu, sebab selemai bumi sekur pelangit langka wong wadon Kang ayu neng kaya awakmu cahayu. Apa bener Kang Mas? Bener. Apa bukti deh Kang Mas? Perlu bukti kelawan Kang Mas Angka Wijaya. Kula perlu bukti Kang Mas Angka Wijaya. Nimas ayu Anggrum Sari. Iya Kang Mas. Sengaja Kang Mas Linggar saking Losari ketemu kelawan awakmu, karena batin yang kamas rasa akan tersna singgis ora bisa kependung marang ati wong ayu. Kamas kepengin jadi sewiji, pengin ngadikakan matika rumah tangga kelawan awakmu. Lamun kamas pengin bener-bener karunok Arumsari. Iya. Kula perlu bukti kamas. Perlu bukti apa? Bukti akan bahwa kamas Wijaya tresna ning kula Kang Mas. Wong ayu. Iya Kang Mas kula. Cinta nang Kang Mas ora bakal bobat. Kang Mas saat sakin bakal ngomong kelawan Sudharma wong tua kanggo nglamar Nimas Anggrum Sari. Ayo sekian Kang Mas kepengin sesenengan wong ayu. Iya Kang Mas. Ayo. Ayo Mas musiknya Mas. Whisper to my Anja percuma yen bat kali gawi lara bakal ayu wis lawas kesiksa bati ora bakal nyiksa kelingan jan sikra bebarengan kelawan awakmu kaya ngimpi ni sejarane impian ati neng kamas rasa gemeter. Iya Kamas kula uga demen tresna cinta sareng Kamas. Aja bohongan wong ayu temenan Kamas ora bakal sulaya. Ora Kamas janjine kudu ditepati. Kudu Kamas dicekel janjine kula ya Kamas. Ayo ngomong karo pembantuan rumah kudu apa sam bagus, baik bagus.
Mas, ora bakal sulayan. Aja sumpahe bae Kang Mas. Senajan sekian wong wadon ayu-ayu pirang-pirang, nanging rasa batin yang Kang Mas cuman iwal sewiji. Setengah hati ora bisa diobati. Anak obat yo ayo. Sedie beli mari-mari Kang Mas kula. Aja. Ya Allah! Adi, ya Allah. Aja. Mampus iki ya. Mampus iki alon dingin alon alon alon. Aja. Alon ning kisana alon. Aja. Sing tenang, sing tenang. Kurang ajar saliram. Di sana ya Teja Sulaksana nyen Teja Teja wong abecik Sulaksana anyar kelawan pinanggi apa sejatine awakmu kawuranane saliramu Sinatria aku sing kasebut Raden Arya Sela saking minangka putra Kanjeng Rama Cuntang Barung saking Cibeo Banten. Oh, dadi sliramu saking Banten. Iya. Laya-laya saking Marang Cirebon. Lagi duweni tujuan apa nganti awakmu nyotos prianggaku? Ora ana liyan tujuanku. Kumrojok tan palaretan laksana dipucuk ditlorongaken. Iya. Gawe sekabeh para prajurit. Aku lagi gandrung kapiloyong edan jejaranan demen bocah Cirebon, yaiku Arum Sari Kien Bocai. Oh. Dadi awakmu sengaja ngawa prajurit ya tekak marang adepan isun lagi kang tresna kelawan wanut ya konon ora kepindho gawe sing diarani sapa Dewi Arum Sari sirane wis rupane wujud yang Angrum Sari lan rupane Angrum Sari ngimpi ngimpi iya ora urung asline turu ari wong ngimpiku tembangane wong turu iya. Kenang apa seliramu demen tresna sedangkan seliramu beli weruh wujud rupane Angrum Sari. Wis ora mikiri sira. Maksudnya aku wis gawa emas picis inten berlian sengaja arep ngelamar Dewi Tepasari. Oh, dadi awakmu arep ngelamar kok. Iya. Arep ngelamar Angrum Sari. Iya. Tapi isun arep ngomong lan ngandika kelawan awakmu. Ngomong ah. Sengaja awakmu arep ngelamar Angrum Sari ya tapi kita pengen ngomong Angrum Sari neki gelem beli temen beli kelawan awakmu takonana Sinatria berenai sayang. Iya Kang Mas kula kenal beli karo bocakun beli kenal Kang Mas beli kenal ngimpi ngimpi wis sepayung loro wak jare ki ngimpi weruwe ngimpiku kembange wong turu kakang. Kang Mas Angka Wijaya arep takon. Iya Kang Mas. Ini Mas tresna belih karo bocah kuwi. Ora tresna. Demen ya Bu, demen ya Bu. Kang Mas Wijaya. Kelawan isun. Iya. Dadi beli tresna karo bocah kuwi. Beli tresna. Tresna beli Bu. Hei. Rongokaken gebere. Iya. Bocah wadon ge beli tresna kelawan sira, tresna nek kelawan isun. Ora mikiri. Nyenu ka mengkonon sira sumeja arep gawe malang-malang kaya andan juga, juga kaya alu.
halang-halangi tujuan Priyanggaku Arya Sela. Arya Sela, ya, isin wis ditakarkan untung kelawan rugine. Konon daripada angrum sari ananing dampal tangan ira, ya, senajan sirang gawa kemrejek kaya rajek laksana yaiku semut budal saking lenge gawa pelajurit aku nyalira. Nanging wis kewajiban embokat wis kudune isun mati kenang dampal tangan ira. Kawuran Angkawijaya. Isun. Aku putra Tuntang Barong. Keculuk muluk kawentar tangga negara. Orang tetes papak paluane panditan kikiran yang gurinda. Ayo arep ngajak kapasira. Giri gamana toya gamana. Toya gamana. Perang sejeron yang banyu. Giri gamana. Perang sejauh yang gunung. Niscaya bakata layari mangsa burung. Icip-icip petang panas. Arab atuh kekuatan yang kaya ngapa bakal tak layani senajan isun bakal berlaya mati marang basuhan taka. Ayo nayaga iring tumindake Arya Sela bakal pito tamat tanding yuda kelawan Angkawijaya. Ayo prajurit cukup waktu nih tepung wakul buaya mangap dikeroyok dikebuk dipateni Angkawijaya. Ayo Kakang, jatuh pik Kakang, aja mundur Kakang. Ayo, motor Zira Abisai. Ayo. Terus Kakang, terus. Terus prajurit. Disik seuruh beribad. Ibad ini. Kurang ajar sangra. Ayo. Arep sambat-sambat sapa. Arep caluk tulung sapa saya. Ya Allah Gusti. Bunggan salira muara teman kelawan Priyangga. Ayo, harap jaluk tulung sapa sira. Harap jaluk tulung tulung ibu ajat bapa ajat baik kakak. Harap jaluk tulung karawang karang balik. Ayo, niscaya. Rasa puas Arya Sela yang wis mati di Angkawijaya.
kapan sun kelingan senajan akhir rintangan tak bakal jadi halangan. Mamai bagus, mamai bagus, tulungan aku lah mamai bagus, mamai bagus. Racurit aja meneng kelawan meneng di permasa mani kurang ajar salira. Ayo, muli maring-maring Cipio Banten. Ayo, para prajurit. Sang Rumusana, sekian melu kelawan kamas. Senajan kamas usti berlaya. Maring wong temak, nanging cinta neng kamas. Tetap kelawan Angrum Sari. Sekian, Angrum Sari bakal tak gawang marung.